Enggak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritanya aku arep nyepil jagungku, Bos. Jagungku kayak apa dia ngekok. Nah, banyak yang putih ternyata. Oke, yang putih ini gak wah, yang putih ini. Oh iya, untuk aneh ya. Inilah penampakan jagung saya. Jagungku sampai kono, Bos, ujung sing kono kene wit-wit kae. Batasnya jagung gede kae. Mau dipakan bubuk tineh. Duduk wih. Sing kuning-kuning itu rusak, jagung rusak. Jagungnya rusak, Bos. Muga-muga sing ijo tetep ijo. Ki wayah nyemprot lho, Geng. Entah sing anu sukete iki. Suket sing cilik-cilik ki wayah nyemprot. Ini nanti cek ngabuk neh yang kedua kalinya. Jadi 2 kali ngabuk. Merabuk itu memupuk. Ngono, Bos. Ini bukan jagung Jepang. Jagung Jepang neng sebelah kono. Iki wayah nyemprot gini. Wis pokoke nak tanah duwe rezeki ya panen ya, Geng. Bate Geng, kuning. Iya. Ya. Nah, kuning kulone. Ya kulone siji wis jupuk siji. Nah. Terus kayak kulone neh, kulonmu. Nah, kuwi. Gak woh itu kuning itu. Nopo seperti ini. Ini jagung. Rusak enak misal di sampai gede dia enggak enak bijine, gepeng-gepeng ngono. Iya janggel tok gene anune. Muga-muga sing kuning-kuning gak bertambah akeh. Nah, kayak ngene iki, Geng. Iki rusak iki. Ini gak perlu iki. Ya, kuning-kuning ngono kuwi. Akeh pol. Seperti ini. Kena apa ngene iki. Oke, Bos, kita lanjut ke jagung Maria Ozawa di sebelah sana. Ya, Geng. Jagung Maria Ozawa. Ono Bos ki lahan jagungku. Sampai kae telo-telo kae mubeng ngaloset sampai jagung gede kae terus munggah rono. Ngono, Bos, kita lanjut ke lahan berikutnya. Jagung Maria Ozawa. Ngek-ngok. Nah, ini sudah nyampe bendungan, Bos. Nah, itulah lokasi jagung berikutnya. Ini dia. Ini dia jagung Maria Ozawa, Bos. Tetot. Kuning batik Geng. Enggak, Geng, ngerekam, Geng. Nah, Terus Maria Ozawa, Bos. iya. Yang kuning seperti ini biasanya nanti kalau dia bisa tumbuh besar tapi nanti nggak berbuah, gak eneng bijine. Nah, iki ngene iki biasanya nek mbok tine, mbok ti. Ngerti mbok ti ora? Ular ya. Ular tak gol, Geng. Jagole. Kok wis enaknya sukete ya? Kok gelismen lho? Kowe nyemprot karo kuwi ora to? Apa?
Nyemprot. Yo toh. Masa. Niki biasanya kayak enak kan ki. Akar sing anu utama di tangan mbok-mbok iki. Kayak enak. Iki sing kuning-kuning. Muga-muga iso panen jagungnya. Ya wajar enak sing kuning-kuning titik-titik ngene iki. Tuh. Iki kliwatan yang menyemprot iki. Kene juga aku toh. Kene iki PI. Iya. Aku bagian kono kayak kok. Jagung Jepang, Bos. Jagung. Tapi sing tak sing rodok dhuwur kok enak wae ya. Ya pertumbuhannya enak sing. Nah, ini iki anu pasti mbok-mbok enak iki. Kita lihat. Nah. Ini dia. Kalau jagung mati seperti ini, neng anu hewannya seperti ini. Ini mangani akar deh, sangko akare. Ini umpan menak wi. Umpan pangane. Pasti biasanya loro telu ngono wi. Namanya neng kene jenenge mbok ti. Kayak ular sagu ulet. Ya sagu ke gak ngene. Mati, Bos. Muga-muga Kayak piring. iki ana ulere. Ular apa? Ular. Ular ki gak apa-apa deh, gak pakai berbahaya karena nanti jagungnya tumbuh, ulere wis dadi entung. Entung dadi Pupu. pupu. Panular geng Iya. kok ya nyemprot iki. Yo sing bubuk teh ini. Bisa jadi mbok ti coba. Watu ya. Dewi. Piye? Nang ulere, Bos. Pokoknya sing layu-layu seperti ini pasti ada iki. Mbok ti pangane. Ono, Bos. Mbok ti. Semprot apa ya iki? Iki Atan gak ular Pak Diki. Apa jenenge? Walang atan. ular iki ulare ning jero, Geng. Iki ning jero, ning jero pupus ngene. Ular ijo nih. Ijo ulare ijo. Ditek ya. Nah iki lho. Oh iya iki lho. Iki Semprotne. Sek piye. enak. Ulare ngono iki. Sing mlakune anu ki ya. Kok jangkai ngene ya? Ilan loh. Nah, seperti ini kalau wis kuning seret seperti ini enggak bisa gagal. Ye. ularnya jero pupus ini. Ular Bos. Nah. Oh kata mereka ini. Ya bobot itu. Nih. Dewi. Wedi lho. Jadi wong tani iki yang ngene iki kadang berhasil, kadang ora. Karena yo nandur piye. Wong kon rajek gitu. Kalau kita Sing anu sapa? Yes. Eh, Oh, ular. Hei, Etan kok.
Agung teko jeruk Jepang lho. Arep apane Tegung? Oh, agung iku ya. Ini kuning. Apa bos dapat iki? Adalah. Iya. Jadi sok nyemprot kene karo maunan nggih? Hah? Nyemprot e. Kono tok ae. Kono tok. Oh, kok ketok emang. Jagung. Tuh, anjir telon apa ya, Ding? Telo. Hmm. Ora apa-apa. Anjir ubi. Telon anu lho, apa jenenge seneng mancing e, dienggo mancing e? Telo peci lembu kok. Pecil lembu. Gak urip kok. Lha kene ndi nggone? Kae ning pegunungan. Ono pegunungan. Kayak tempat-tempat adem koyo nang ndi? Sarangan, Sarangan, Tawangmangu. Tawangmangu. Gak. Jagung Sugiono. Jagung Sugiono. Bos. Trek aku lah. Bahaya. Iki. Iya kowe iki. Aku kira batik. Kalah aku nek iki lho. Sok liwat. Malah lowemu kok ngene iki. Piye iki? Ya wis, pokoke kok iso gatel. Capek. Mana nih? Ular. Ular. Ono apa? Ngono ceritane, jadi jagungnya sampai kono, Bos. Lahanku Sampai anu kayak bruk ya, sampai jembatan. Ngono. Iki timbangane jagung. Ki matese ndi Pak Dik? Jagung Sugiono iki. Watasnya tengah kono separo. Oh, separuh. Separo rene. Rene iki. Wah, sandung pisan cuk. Lah, dilus-ilus geng. Saduk. Semoga jagung Sugiono bisa tumbuh subur. Syarat wis layak iki. Subur MC loh. Subur MC to. Nah, iki anu untuk bukti iki. Arep mati. Pucet. Terawang pucet. Layu sebelum berkembang. Cukup iki pukulan anyar iki. Ikan ikat ya. Jane. Mosok obatnya kurang kae? Enggak ya Jane? Enggak, iki benih anyar ya. Ya pokoknya dinikmati jenenge wong tani iki. Nah. Panen yo alhamdulillah. Pokoknya bersyukur aja. Berarti iki nyemprot anu, Geng. Nyemprot ular. Nyemprot ular sing apik apa tuh bukat. Wis tuku? Urung. Sesuk berarti tuku. Pongko. Sing sore ini. Saya kena iki ben mlebu. Ngawur ngene dicampurno. Obat suket karo anu dadi ini ben gak Ya, ben dadi siji ngono. Iki lho. Anu tok lho, Geng. ular tok. Ular tok. Masih kono iki gak ular ya? Nggih, ya nang kading. Gak sing kono. Masih kono gak. Ya iki jagung Sugiono kok mayar empan ular.
empuk. Kayak krenyes. Dipakai sapi iki lho. Wis dulu tok monggo. Kak dipamah. Ular tok, Bos. Payah nyemprot, Bos. Ya ngono. Terus Tak gonteng wae. heeh. Tak blodot. Tat. Oh. Dikat lagi. Kat. Oh. Wis. Oke, Bos. Jadi untuk cuaca dengan rebus mendung, Bos. Awit isu. Kayak panas. Ya, panas. Awak greges malahan. Awak greges ya, Geng. Ngono, Bos, barusan kita tadi spill jagung Maria Usawa. Ternyata pangan ular karo sukete wis mulai tukul, suket sing benih-benih Anyar ya. sing anyar sing baru tumbuh dia mulai tumbuh, makanya mengko kita lakukan penyemprotan suket sama ular. Jadi nanti obat titik-titik sitok ngono, Geng. Jadi ini ben gak windon gawe ini, ya toh. Iya ya. Terus yang kedua nanti kita melakukan pemupukan yang kedua kalinya. Ini Bos, gedung aku bagi sampean-sampean sing ora ngerti bentukan gedung rebus. Ya seperti ini keadaannya. Ono. Ngeri ya, Geng ya? Ngeri pol. Ngeri pol. Ini kono nih dua pulau kecil kuwi. Dulu aku nak mancing ngelangi sik, Geng, nang pulau kuwi. Tengah iki. Mancing. Tapi kadang cemoblokan ulo barang, loju. Kan jarang kene wong sing rono to. Gak tahu kayak wong. Kene aku dulu sering rono. Mancing mania mantap kae. Akan gawean. Tapi boleh dicoba lain waktu ngelangi rono tapi nggo arit, Geng. Ya, operasi deh. Bok, operasi karena nak spotnya kan rungkut ngono nak ngene biasanya nyantol. Nek ngono lohane sak tabok-tabok ya men. Wah. Ndase kok Mercy ki lho. Mercy nonong lho. Masa Mas? Mercy nonong. Jadi wis ngono ae pokoke vlog hari ini. Terima kasih banyak. Iki aku arep masang apa, Geng? Mesin Mesin cuci. cuci karena kemarin wis aku blonjo. Wis tapontake karo kabel. Ndak. Alat-alatnya wis nggo enek. Alat ki apa to? Wong kur ngene kok alat lho. Yo pong Apa? solasi. Solasi wis tuku. Oke. Solasi anyar. Kowe engko sing bagian instalasi to. Nah, aku sing pur noto anu tok. Ngono. Instalasine kowe. Perkabelan. Perkabelan. Jere kowe kabel udo barang tombok dilat jere. Saiki pucuke tok. Iya, Fit putih ngono. ya. Langsung rambutmu njubo pokok landak ngono. Oke, Bos, terima kasih banyak sudah menonton videoku. Pokoknya ikuti terus video-video selanjutnya. Salam asoy. Salam simak teles. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.